Tunatu, ayo diterokne Mas Tapo. Doa apa berpuasa? Tangannya piye? Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu Somagodin diterokne Mas Tapo. Somagodin anada i tangannya berdoa piye? Anada i fardi sahri Ramadana hadihi sanati lillah. Amin. Niatin sun poso sedina sesuk awuningani poso ing bulan Ramadan iki mugi-mugi ya diparingi keberkahan hidup, diparingi keberkahan dunia lan akhirat. Amin ya robbal amin. Alhamdulillah. Amin. Pinter. Sesuk berdoa terus ngene lho ya, poso neh lho ya sesuk. Oke. Lek kotor engke enggak oleh poso, enggak oleh traweh. Tapi lek enggak kotor ngene iki kudu Tuh. Kira-kira tak gugah nggo sahur. Mama jandap ya. Kargulupan sayur. Ya, sesuk poso. Ya, duduk ya. Jukukne ya. Jukukne mamsik ya. Ya. Besok poso lho, Nduk ya. Oke. Yo nyajal yo. Ngombe banyu putih sik yo. Nanti banyune mengelak menjadi banyumu. Kok ben kuat sesuk poso maghrib. Maghrib neh jereke lek poso maghrib engko tukokno klambi. Dah ngombe banyu putih. Semua iseni jerene ku nggih sahur. Lah iya mangan sik to. Duduk, iya mangan yo. Yo kene. Tak jekekne lendang, duduk. Minggo sik yo, mangan. Lah enak masih lho. Masih oke sahur ya, masih ya. Yo, ke sahur yo. Besok puasa lho. Ayo. Mau. Tak tinggal anu. Tak anjingane anu. Gak gelem iki. Jerene sahur mangan. Jerene mangan. Tuh, ngepel. Ya, pijet lho. Ya, oleh ngepel-ngepel. Rasa ora kuat piye, semaput lho sesuk. Ndang. Ayo. Ya, ndang tangi. Mau. Ya wis lah, aku tak mlebu omah. Aku tak mangan dhewe aku. Piye to? Lah iya, lek mok kene iki. Wong ngono kuwi gak gelem. Mo. Besok poso apa ora? Poso. Lek poso mangan sik. Mangan roti ya. Mangan roti. Tak cukup roti. Roti sisir. Arepe apa? Iwake Siti. Yang sahur apa lagi? Bingung rek. Sesok masak nih. Enggak sahur. Lek ndek iki anu Mas yo. Tak jak mangan jam 10 bengi. Ki mung poso. Lek iki mung to. Lu warek mangan sempon. Karo es campur rek kok nomblek. Ya piye? Kok nek ora iki. Lek ora anu berarti kita anu aku, tak mlebu omah aku. Alhamdulillah
gelem tangi rek. Iki tak jikok nyanyi masih orang. Jalukane munggah pickup rek. Sahur munggah pickup. Sahur ya. Banyune juga apa ora emang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bima rozak wakina. Amin. Amin piye amin. Amin. Sembani desa sesi. Mam ya. Kulupan enek mine enek telure. Ya, kayak bubuk neh tindak neh. Mak mesui lho engko. Entar sholat telap. Ninjone entek Mas Tapo sesuk tak tuku neh. Duit ninjo. Sesuk tak tuku neh ya, entek kok kamu. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikoknya masih yo lho. Nah, mie cikoknya masih yo lho. Yang tua kecil. Enggak itu mie isek mau kutune, banyak putih itu mie isek. Oh, tak kon mie banyak putih mau. Nanti daun-daun di itu kelapa kan. Cipopok akhirnya. Jaluk memang mie pickup Sembani desa sesi. Wak yang tentek nih dihabisin. Lang tak entani. Utang. Ayo.